aja sira nelongso aku takon gedung tresno Tandon. Terima kasih. Terima kasih banyak. Luar biasa. Pak penjan boten adil lho enten ikan dikasih apa kuwi jenenge? Bunga. Buket. Buket. Apa kuwi Mas buket? Ya ini buket namanya. Bubur ketek. Boy kaya ngene iki. Selamat malam Cahayu. Selamat malam Sugeng Dalu. Papa Rudi. Piye kabare, Nduk? Iya, puji Tuhan baik sekali. Rasa syukur sing tanpa upama. Nggone ade sowan mapan wonten wewengkon Purwodadi lugunipun mapan Linggoksana utawa Kecamatan Tirtayuda. Ya. Lugunipun wonten GKJW Purwodadi. Purwodadi Jawa Tengah. Waduh, Jawa Timur. Iki ngendi ta iki? Ini Sik kowe muni Purwodadi Jawa Tengah ngono ki ngogek kowe ngeling-eling anu kae. Jajak. Gareng jajak. Iki Rudi Gareng. Jajak. Iki Rudi Gareng ora jajak. Purwodadi Jawa Timur. Lugune iki Malang. Heeh, Purwodadi menika desa. Niki termasuk kabupaten apa kota? Lho, lha piye to kowe iki? Kene Oh iya kabupaten ya. Kabupaten. Oh iya, lek kota ya mesine gak blosok-blosok ya. Dalane angel ngono maksudku. Iya. Lah ajane kok sampean sing enom bojoku ki lho ning dalan nangis. Biyen tau sing endi kae? Ning desa, ning kantor desa ki puter ning ereng-ereng ki. Piye Mas, iki piye lek goleng piye? Oh nggih. Wow emang dalane ekstrim sekali. Mboten napa-napa. Tidak bisa buat apa? Ngebut. Ndak, simpangan. Oh simpangan. Nggih, mboten saged damel simpangan. Akhirnya terus piye? Enggak simpangan piye? Nggih, akhirnya nggih. Salah satunya mobil saya mengalah ke kota dulu, mundur ngantikan kota. Heeh. Mobilnya sing kae engko maju sik. Engko kula lagi bablas. Sita mobilmu mundur sak wen-wen kok enggak apa-apa ki. Kuwi mobil apa? Lah mboten saged nggih simpangan Apa undur-undur? ya berarti ya digolekne dalan sing sekirane penak. Ya, ning ora apa-apa lho, inilah Malang yang sangat istimewa. Tapi di sini cuacanya nggak dingin seperti Malang biasanya. Malang-Malang yang lain ya. Apa karena ini dekat sama laut? Laut? Kene dekat laut toh? Nggih toh? Sini dekat pantai ya. 10 menit ya. Nggih, 10 menit loh mriki teng pantai. Sik 10 menit ki numpak apa? Apa mlaku? Naik mobil. Oh, naik mobil. Mobilnya mlaku apa Iya. mandek? Mobilnya Nek mandek lak sak wen-wen. Mlaku berarti. Ya mlaku toh, Pak. Bahasaku kok ya kalau penggemare Niken Salindri kaya ngono kuwi lho. Iya, ini acaranya ulang tahun. Hari ulang tahun GKJW. GKJW yang ke 2000. Eh, Yang ke 59. Oh, lah wow. Pendetane wong ngomongnya Pak Pendeta toh? 2025 itu tahun Sahayu. Oh, alah, itu tahun. Oh, kula kinten lek niki. Tahun kok ulang tahun kok nganti ping 2000 terus wonge kaya ngopo. Mas aku. Yang ke 59. Didongake. Menika Ya. GKJW iki apa to Cahayu? GKJW itu Gereja Kristen Jawi Jawi Wetan. GKJW oh nggih. Berarti Jawa Timur to, Ya. Jawi Wetan kok. Ngono ngengkel Jawa Tengah mau. Kowe Lah nalika Purwodadi kok, Purwodadi kan nek sene Jawa kono Tengah. kan kabupaten utawa kutha lek kene kan desa. Ngono lho. Kene kan ya Desa kabupaten. Purwodadi, desanya Purwodadi, desa ini Dede Sasa. ngono. Iya, Desa Purwodadi. Berarti doanya buat gereja semoga semakin lestari, semakin sejahtera, Semakin dan berkembang. semakin berkembang, semakin banyak Umatnya. Apa? Jamaatnya. Iya, jamaatnya. Semoga semakin dan juga buat warga yang ada di Purwodadi
Semoga mendapatkan Apa? Door prize apa? tidak Mendapatkan apa sing genah lho, kowe aja mendapatkan bingungke aku. Lho. rezeki yang banyak. Oh, amin. Panjang umurnya, Amin. sehat selalu. Heeh. Sudah itu aja. Sudah itu aja. Donga enek sudahe ngono kuwi piye ta? Iya kan sudah. Oh, sudah cukup lek Iya donga. sudah cukup. Ya salam toleransi juga. Oh gitu. Iya. Sing bagus sak orane warga masyarakat jemaat ki luar biasa lho. Wis iki nek Nggih. inden ki setahun kepungkur lho. Oh, Iya. berarti niki job lawas. Dadi rego lawas. Oh. Dadi kowe aja rena-rena. Bengi iki aku demi tercapainya pelaksanaan malam hari Tapi ini aku jenengan denane pun- ngluyur bengi. Pun lunas. Pak, Pun lunas. sudah Cahayu aku rene iki dalam rangka nyaur utang, ngerti? Oh. Aku wis adol Avanza pirang dina kepungkur. Tak nggih bengi iki karo mambengi entek kabeh. Akhirnya karo gembul. Ya mbul metu mbul iki digone ning pasar aku ngono. Iya. Malah diguwak Mas. Saya kok saya belum lunas. Loh, sampean urusane karo papa, Iya. urusane karo bapak, urusane karo senior. Kan luwih tua to aku. Iya. Jadi perkara kuwi engko pira-pira ya mbok enek murah tidak masalah karena kita nglaketne Maksudnya? seduluran antarane anak karo bapak ngono. Nyatuke mau tak blong ae. Tak blong piye? Ya ora tekan kene. Loh, lek ngono berarti motormu ora ngantek atret adoh kuwi mau no lek kowe ora rene. Lah kan effort wesan kok. Tenang. Ya wis ndak apa-apa wis. Engko tak telpone duitku ning anu aku ora tau medhot duit lho, Nduk. Tenang. Aku dalam rangka wayang arang-arang ta iki bulan ngene iki. Ning aku ora tau medhot duit. Kudu bersyukur. Sebab duit ki lek dipedhot Ya ora payu piye. Lho, ora bener to kaya. Kak, gak bener. Lho, enggak bener piye to? Ya pembahasannya ora tekan medhot duit tok Maksudnya rezeki ki aja nganti ora disyukuri ngono lho. Ya kita harus bersyukur. Iya. Meskipun tidak ada job, meskipun tidak ada uang tetap bersyukur. Iya, kudune ngono lho. Sampeyan Iya. yo paham ngono lho. Lah ngono kok sambat ae mau. Iya lho, aku iki kesel lho, Om. Teko dadak iki nang aku kesel. Milane ngantek kualik sing kocone ning kono ning ndi. Ndi gambarku ra enek, Om. Kacamu Ya kualik. mboten ae. Ning bersyukur, Ya, bersyukur. bisa mencapai desa sini dengan selamat sampai sini. Sampai tujuan. Ya. Kowe nek pomo budalawan, Nduk, nonton kon dhuwur kono segorone ketok. Oh, dhuwur Heeh. ndi? Piye? Dhuwur ndi? Liwat kon dhuwur. Iki munggah dalane, ngono ora kok munggah terop enggak. Oh, iya. Ora ketang seklemah, sak klemah karo nembang ukur-ukur. Bawa. Bawa? Bawa. Engko tak golekke kanca sing rada cara anune mbedadok engko ae. Heeh. Bawa manut panjenengan. Bener pengasih napa pengpengan napa? Pengpengan. Oh, pengpengan. Berarti sembarang iso. Buat Pak Daud wis anggeni Pak Pendeta. Nggih, Monggo, Pak selamat Pendeta. malam. Mangke Masih- ya. Masih muda. Iki Ayo anak-anak ndang ini. ndang bubuk ae ndang. Aja. Berisik kayak rumangsaku. Orang malah mensupport malah berisik kayak. Kuwi semangat lho bocah kuwi. Ya Allah. Lha iki bersyukur sakyaene orang ngantuk tegese seneng karo budaya. Budaya. Kalau ada Padahal besok hari Senin loh. Heeh. Loh. Enggak apa-apa. Karena ulang tahun GKJW sekolah play ya. Oh, sekolahnya libur. Ini sing diarani toleransi saling menghargai. Sedang pulang aja, ndang pulang. Iya Iya, wis tak. karepmu. Ya pengen ngerti karo tembang Jawa. Sok kae nek sing dadi sinden, kae sapa jenenge? Nah, siapa sing pengen dadi Sapa sinden? kuwi jenenge sing ndangak ngarep dhewe nggawa HP Supia, sapa? Sapa jenenge Supia? Napa, Anu, sinten? Nina, jenenge Nina. Gaene turu kuwi. Lah jenengan kok apal? Eh? Jenengan kok apal? Aku iki ngawur kowe iki manut. Walah, lah. Ora Ya. nek sing jenenge Nina. Manut panjenengan bawane. Kiraku kawitan citra
bocah ra tau leren suarane kok utuh. Kulino dahar napa nduk panjenengan? Pentol. Heh? Pentol iki sing genah to pentol cilok to pentol bakso apa pentol korek genahno to? Pentol bakso. So, wah berarti banyak bergigi ngono. Lho, mangan pentol ra ndek untu. Berarti ya. Ora ndek untu mek ngono menggak-menggok kaya wong bal-balan lho. Kowe kudu dadi bergigi. Terus Neno mereka aja nek kok penonton lho, Nduk. Dadi rombong aku dhewe sing ngibat ki lho, krungu swaramu ki nganti histeris langsung WA bojone. Aku kangen karo kowe lek nembang kaya Niken. Perasaan wingi adewe tas ketemu ya, Mas? Ayo mergo histeris karo swaramu. Ndek Bosen aku siswi ketemu sama terus. Syukur. Lha iki pawakan anu kok rumok. Ya, lha ngene petuk meneh iki, Gus. Ku nang YouTube ta? Mboten ndek wingi nderek Bapak Pak Kangko. Oh, ngaten. Mas Agus. Lho, kowe melu kono ta, Gus? Lah rokoke ora teko. Oh, terus. Ceritane tembang iki jaman biyen, urung enek SMS, urung enek WA, dadi mung liwat layang. Terus ambal-ambal angen karo mlaku-mlaku nduk ben ora ndarani asam urat sing enom kok. Terus wasu pantes rasaku ngantuk diaturi Mas Ambon, kanca-kanca panitia. ada sini Mas Ambon. Dia kenal to karo Ambon? Loh, lek niku sering derek Mayangkara lho, Pak. Ambon sing pundi? Niki Mas Ambon sing ngendang. Ngaku ning nggonku jenenge Kabul ki. Kula Kabul, Mas. Nggih, kadang Mas Kabul, kadang nggih Ambon. Lah sing bener Kabul apa Ambon? Kabul Ambon. Wow, Kabulo kajate Ambon ngono maksudnya iki. Iya, ayo sedulurku ya Kediri kan, Nduk. Nggih. Ya. Cangkem iso tak suap lho. Ya, Nduk. Bicara krungu samaya eling yen taen teni Bawa iki langka kok. Kledang kledang
Impenane napa, Nduk? Impenku nggih. Dalem? Impenku. Lho, cocok lho. Aja nganti liyane impenku. Timbaku mimpi adalah awal dari tercapainya cita-cita. Oh, ngono. Ya buka celuk ing ngriku nggih, Nduk. Nggih. Buat seluruh warga masyarakat Ugipun mapan ing Purwodadi tidak lupa nggih menika para warga besar jemaat GKJW Purwodadi. Ya. Sering nderekne Mayangkara. Layak wayah pos dhek ya ngerti pos. Wis ini jembang pomo ora sering melu sampean ning Mayangkara dhek pos bareng dhek goleki kampling dhek. Dadi amrih mbresete ning pener. Terus kampling tenan ora kok ya. Ya, Cak Bagus. Swara saka Niken Sawitri. Impenku. Oh, impenku. Buat warga masyarakat Mapan Purwodadi semuanya, Kontir Toyundo Kabupaten Malang. Selamat dan sukses ulang tahun GKJW Purwodadi yang ke-59. Awas. Ora yo ngene sondo. Oh,
lenggahne wong lanang pawaan Janaka kae. Ora ketok blangkone tok kae. Iki ora tak penginu nggih helm lho, ora nggih blangkon. Iki dheke kan nah. Terus karo nembang Cahayu. Ini. Bawaan Janaka. Janaka, maksudnya Janaka keplengkang ngono lho. Yes. Hilang. Jadi tak kenal karo iki engko ben nembang duet manut panjenengan pedunge pokok tak wae petung wong loro 3 dina wektune musyawarah tembange duete apa engko banget lho Mas ora apa-apa bentang gelis tuwa ngono lho 3 dina iki lah iya mongko nembange ki engko dadi bingungne to aku sesuk ojone kok ngono aku sing ngomongnya bingung kok ya enak gak usah ngomong ae gak usah ngomong rasa ngomong lah terus kok piye aturan rumah aku iki gembul pawakane kaya Janaka kowe Janaka apa Janaka Janaka no Mas Janaka kok cempreng iki lho Janaka no Mas nah iki Janaka kepidak musuh kok iso kepidak iki piye to sampeyan Niken Salindri luar biasa tepuk tangan buat masyarakat Purwodadi luar biasa sing lagi Veno karo Vena fenomenal luar biasa banget iki mau metu teko apa lawang kono Mas digeret wong jaluki foto iya bareng aku sing metu lho sikilku sing dicekel lha apa rasa metu nyapu we ngono kuwi ae aku kaya kowe kaya ngawal metune Niken to kemo lho aku salah satu kamu enek sing alok to lho Niken ayune kaya ngono lho mosok dikawal buta ngono ta heeh ta Janaka. Oh Janaka macam Janaka. Heeh. Janaka ki bosone akeh lho. Loh. Anu maksudnya apa sih sapa sing mak pilih ki sapa? Di antara pitu ki mek iki tok. Golek slamet kowe. Golek slamet, golek milih sing kuwi bahaya. Tapi sampean wis empun gadah garwa. Oh, alhamdulillah sampai saniki anu mbah statusnya piye aku yo bingung Wong ketoke curhat kowe. Iki mekeko iki. Iki jawabe mriki kaya sing ibot agar kenalan karo cah wedok no. Mas wis ndek bojo burung uwe urung. Uwe urung arep muni wis no maneman akhire uwe urung iki. Jan. Udung berarti. Dereng Mbak Niken. Oh. Aku nyeluk Mbak apa Nimas apa Adinda apa Adik. Adinda ki mosok Niken duwe kakak kaya coglok. Kan ya ora mungkin. Lho sapi nadyan ta coglokan tapi Janaka panggan. Lho kene bocah bagus. Coba to sing raruh duk lor duk kidul tan kulon iki cak gembuli sapa sing raruh? Aku raruh. Iki raruh. Aku raruh lagi ngerti iki kok. Masa sama raruh? Ora raruh. Sing roh mek Pak Mbokmu ning omah lho tanggamu raruh. Jangan salah, GKJW ku enggak mek ning Purwodadi saja. Iya bener. GKJW ku ana Jombang, Jawa Timur iki GKJW. Iya. Aku tahu ning GKJW Jombang. Penontonnya luar biasa. Lah iki kan yo luar biasa. Nggih, yo ngeten iki. Ning Purwodadi. Heeh, yo mek wedok tok lho Mas sampean semono kae. Heeh. Mek wedok tok sing nonton iki. Lah apa? Lembu sing lanang nendi setruk apa piye aku ora paham ya bicara. Lho kowe iki kocok sing setruk kowe dhewe iki lho. Kaya sing lanang kuwi dadi panitia. Penyelenggara. Oh iya, heeh. Wong ning kene ketua dapur enek ditata sing apik kok masak apa, menu apa dicocokne. Saman ra ngrasake. Mlebu bledeng aku karo Nduk Niken. Nduk Niken. Ora. Wong aku mlebu karo sopirku karo asistenku kok. Sing ora karo sampeyan kok. Sing membo-membo aku ya. Asli. Kuwi kok gembeng lho kuwi. Apa paling sing ambu-ambu kecing ngono paling ya piye ae. Kok ambu kecing ora ngrasake sampe mlebu bledeng prasmanan barang-barang ono. Heeh, tenan enek soto, enek
tahu lontong. Ya, terus enek daging. Heeh. Terus jareke kuwi mau samaan daging gak? Mangan lho. Tapi jareke daging babi kuwi mau. Ning ora apa-apa. Sing tak rembug ya perkara kuwi. Nyang apa? Bojoku. Bojomu. Salah sitok sinden iki nek bojoku to, Mas? Heeh, terus. Lah kok. Gila, ngaku wae pengen dadi bojone Gembul. Ayo, lek wani ngaku wae. Terus. Dek enek sing pengen kok. Oh iya. Dek enek sing wani kok. Bejat. Dek enek sing ngakoni kok. Masa gak sing ngakoni blas iki? Dek enek sing ngakoni lho. Kowe iki mengkur kono kok jajan tok kowe iki masaku. Mau ya sempel karo pentol lah mau. Iya ora masalah. Cinta itu adalah pengorbanan. Kalau tidak cinta berarti pengorbanan itu tetap. Nah, bareng kuwi lah kok monggo Mas niki darane ya ta. Bareng dinik-nik-nik lah kok enek rica-rica. Munine rica-rica pitik. Rica-rica sapi. Kamu munine rica-rica pitik lho. Oh, ngono. Oh, lah bareng tak pangan kan ya enak to. Iya enak. Lah kok tukang dembung sitoke semonto to? Apa? Mosok babi mangan babi. Wah. Wong layak kowe metu kok nggen ruang makan amen ngono. Amen ngono kowe. Aku bingung. Sik to ora enek lho jenenge babi panganane kek dhisik iki yo Gamblong. Ya sora kasarane daun-daunan ya to? Iya. Ora iso aku ya ngono no. Ora enek babi panganane penggah sayur-sayuran. Tenan iki dina iki nek babi mangan babi aku ngono jerene. Terus aku bingung, Mas. Heeh. Lah kok pendemung sitoke ya kae. Heeh. Ngene. Nyapa ya wenang aku iki oh ngono. turu karo mlaku. Aku lagi iki ro babi ote-ote mangan babi ngene iki jere. Lah pas kuwi aku ote-ote lah somu ra umum. Coba perkara babi kuwi sak orane kuwi ya dedaharan. Dedaharan. Lho ora apa-apa Mas. Siji desa siji cara. Itulah Indonesia ki Indonesia Bhinneka Tunggal Ika. Sing mbakku kembali ke sentral selamat ulang tahun buat GKJW yang ke-59. Yang ke-59 Purwodadi. Heeh. Duet ngono apa, Nduk? Woi, anu tresnoku karo Mbak Niken wis ora luar biasa. Nek kowe genah tresno nikene iki lho karek ora. Ya semenas mesti ora. Kocrok e pomoyo prebosok ngono. Napa, Nduk? Duet kali nika, petong kali nika. Niku sembarang lagu iso. Mas Agus sing kaya biasane, Mas. Oh, kaya biasane. Apa iki? Lah biasane apa ya? Aja ae iki kok kulak wirang aku iki kok. Ora aku yakin sama iso. Apa kuwi? Aku yakin. Sing ra iso apa to mbul kowe iki wong. Aku sing ra iso mek ngenekne sindenmu tok. Om. Rasaku. Itu curhat iki to. Gak aku. Pokoke Mas. Nyapa. Kok mesti men. Sing baku kegambaran. Cemburu piye? Ora ya tak kira. Atur panglipur dalem niku ora mujudake tandha syukure warga masyarakat, umat Kristiani. Umat Kristiani. GKJW. Nah, kayak ben petung luar biasa. Agus iki petung mosok arep foto Gus ngono. Jal nadane Mas Agus. Nadane D. D berarti D. Ora temu-temu dene nek ora. Oh enek. Ya Mbul. Iki. Ayo Mas. Duet karo Apa iki? Ken. Aku iki adike Mas Bambang Balawa lho ya. Ae dina iki aja mak wirang-wirangne aku ya. Ora. Yes. Wong bagus aja sira nelongso. Aku takon tresno. Ya. Lalangan asmara gawe sewu rasa nambani ati jiwa. Gila, wujud kasih sayang antara adik dan kakak. Oh no. Adik, kakak. Oh kita kowe muni ngono ki menjaga seseorang yang di luar sana. Mas Rudi. Iya, terus. Bengi-bengi jam 2. Iya, teman. Janji tresna. Janji tresno disekseni. Lintang ing tengahing wengi
paringa usada. Lanjut. Bisa kok Mas? Ayo rakit tangan. Kremat-kremat patahan selamat iki. Aduh, iki sing streaming uwak era musene kan bobrok aku. Ora apa-apa bobrok lek kowe malah ra masalah. Nek iki bobrok mesake ngono. Kowe wong lanang, kowe wong pideksa berjuang ngono lho. Aku iki jane bolos apa to, Mas? Kowe ora bolone sapa-sapa, kowe urip dhewe bengi iki. Ayo modar dina iki. Yo, lagune diaturke. Ya. Ya. Gamelane ikut. Gamelane wis patah melu. Kok sik nduk niken sebelum panjenengan pinarak, iki mau panjenengan minulya Pak Pendeta, Nggih. Pak Daud Wisanggeni ngersake badhe minggah wonten ing sasana pagelaran. Wong nggih. Badhe ngaturaken tetembangan mumpung panjenengan jumeneng wonten ngriku. Nggih. Ayo, Bul, coba aturana minggah wonten ing sasana pagelaran panjenenganipun ingkang minulya Bapak Pendeta. Nggih, monggo Bapak Daud kula aturi jengkar saking sasana palagan tumuju ing sasana agung pagelaran. Ayo, spotmu. Wosum mawis tolak ing sengkala. Dosang yai hangrakit tata sesaji. Akang dosana den piro asung pabuja. Hamba minta nugroho saking Hyang Widi. Akina bulta den piro asung pratega. Awinana tuwa berkabasuki mono akang bate kodite kang olo bakal ngenoro sesanti rahayu cakra budaya tetep jaya. Aturana mik nduk Pak Pendeta. Menika Pak Daud Wisanggeni. Jenenge kaya wayang. Padha karo Salindri iki ya kaya wayang. Napa wayang, Mas? Pokok asmane wayang semu wayang kan ya mriki kondang. Oh nggih. Menika Pak Daud Wisanggeni kesuwur. Wih, Niken Salindri nalika ning Wirata kesuwur. Kesuwur sapa sing ngraruh? Gembul. Nah, kedelek. Aduh, iya apa iki? Ora kesuwur nek kedelek. Keri dhewe enggak penak. Ngangge jeneng wayang Dik Diakala Gembul ngono baru. Dik Diakala ki sing merongos ya, Mas. Menika sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Pak, nggih. Pak Nane niku Pak Dalang, kula jagon kalih Mas Gembul iki. Nggih. Pak Nane tasik tangga desa, Pak. Nggih. Oh kali niki? Niki donatur kula. Donatur kowe tukang njaluk kowe. Tukang jaluk ya. Ngemis kowe enggak. Lah kok donatur iki? Salah satu orang yang jenenge mencapai kesuksesan yang di usia muda. Oh, Pak Pendeta. Nggih wonten ing Desa Modangan Karanganyar Penataran. Beliau salah satu donatur untuk mendirikan wisata edukasi Kampung Melon. Wah, Kampung Melon iki apa? Tepuk tangan loh gitu luar biasa. Berarti itu nanti rencananya Kampung Melon itu diisi buah-buahan durian, semangka, salak, yang rasanya melon. Oh iya, bener gitu. Masa durian isi rasanya melon. Niken iki jan Mas aku isine nanas, Nduk. Nika kula menika nggih mboten piyambakan, Pak. Oh ngaten nggih, kalih Ibu. Niki garwa kula. Menika kang garwa. Nggih. Wah, jan priya kang sembodo. Ngene iki lho, Bul. Lah bojomu kok rajak munggah? Alah, bojoku raine mlumpuk dadi siji. Ora kuwi rai apa bolah kok ruwet. Alah ku wong lek kakean mekar ya ngono kuwi. Iki, Pak Pendeta, pokok selamat ulang tahun nggih buat GKJW menika. Menika wonten bunga agem Tondon. Terima Niken kasih. Salindri. Terima kasih banyak. Luar biasa. Pak penjan mboten adil lho enten niken dikasih apa kuwi jenenge? Bunga. Buket. Heeh. Buket, apa kuwi Mas buket? Ya ini buket namanya. Bubur ketek. Dah. Apa kuwi jenenge? Mbok niki digolekne ora ketang kembang-kembang goreh, Pak. Kok iso kembang boreh kok. Muasane kene almarhum. Niki lajeng kula Pak, Nggih. ajeng kula tawari. Teng mriki wonten kembang sayu sanget. Kembang apa, Mas? Oh nggih saestu Pak, kembang Apa itu? desa. Kembang desa. Kembang Wah, desa. Dasar niki luwak desa Ning mriku. kembang desane pun 8 dosa tahun kepungkur. Mas. Pak Pendeta, Mas tak Kuwi sowak lho. enak malah. Oh nggih estu.
Mboten usah ngajari niku. Pokoknya itu baru banyu anget gurih. Ah nggih. Pak Pendeta lho kok umbah-umbah banyu. Lali. Oh, ampluk rumah. Lali. Amit lah bobopen. Pak Pendeta. Ya. Oke Mas Gem. Lah perlu Pak Daud niku kompak. Badhe ngaturaken menapa? Tetembangan kali Ibu napa kali niken? Mak samangke namung request kemawon. Oh. Nggih. Loh, Mas ada 3 hukum panggung yang harus diketahui. Napa niku? Siji request, loro nyanyi, telu nyawer. Oh siap. Tenang mawon. Cah kene. Oh iya. Padak nih karo kowe. Padake aja kowe-kowe. Oh iya. Masa kok kono Mas, gitu. balik nang imahku to. Ora cetok. Wes cah kene omahe kono. Oh iya. Nggih. Nggih, Oke, kepala Jebul mantu. penjenengan sok tindak modangan. Nggih, Pak. Bojone niki asli tiyang modangan karang. Garwane. Nggih. Bojone kaya Bu Pendeta bojo padake kowe. Walah, apa? Nggih, Bu Ceblong, Pendeta. ceblong. Oh, asli modangan Bu panjenengan. Bapakipun modangan, Pak. Oh, lahir dateng pundi lahir? Lahirnya Banyuwangi. Lahir ya gua lahir garbaning Banyuwangi. sang ibu. Banyuwangi. Ning Banyuwangi. Oh, iya. Kowe Oh, kediawan. Lari Banyuwangi lahirnya. Maksudku lek modangan niku kula ki ya asli kelahiran modangan. Nggih. Ning jaman semono kampung Melon rung enek sing enek kampung Derek, apa nggih. jaman kampung Kampung kopi coklat. Ya, Kampung kopi coklat. Nggih. Blitar no berarti. Kopi Nggih, coklat. Dembangan. Nggih. Napa request Pak Pendeta? Nggih, pareng matur Pak Dalang niki requestane semah kula Oh, jatose. nggih. Requeste napa bokong semok. Apa kong semok? Bokonge sapa? Nah, Pokoknya ini kan semok. Nah, ing pamundutan menika nggih Nggih. salam-salam mligi kagem Nggih. Bapak Pendeta Edo. Oh Pak Edo. Nggih, Pak Edo. Pak Edo samangke mboten saged rawuh. Nggih, kala wau nggih dawuh ten kula mboten saged nderekke sowan mriki. Iya. Wonten ayaan Ten piyambak. Blitar. Nggih, nggih, nggih. Blitar, nggih. Nggih. Bokong semok? Ya, Bokong semok. bokonge sapa? Aku kelingan bojone Gembul bokonge semok sisih ta. Lakune ngene tuwablek miringe balik ngene. Akhire dicuwablek mburi lek kok mlakune ngedet. Panjen bojo kuwi bokonge semok gitu Mas. Wonge seksi tapi tinggi hanya 110. Ya ora apa-apa kuwi. Ya cetek kuwi berarti ora tinggi. Nggih, Kayak bokong kurcaci semok. lah. Selain bokong semok wonten bokong-bokong liyane, Pak? Wah, pun. Pun niku mawon. Bokong Oke. kuncing ya enten. Nggih. Oke, sinembang niken bisa ya bokong Nggih, semok? Mbak niken mawon Nggih. nikan Bang. Menawi Joget kan- tapi jenengan nih Mas. Dalam- Saman joget toh? Wah, kula joget mangke nduk Eh, geger niki. Pak Pendeta itu pengarepe para jemaat. Iya. So joget kok padane guru senam kok piye? Alah. Pak, engko bar payangan info ya. Oh, sap. Padake kowe tutor senam hae bareng murid apa sing senam kan wedok-wedok. Ya. Nek upahmu kowe nyawang ngene. Pola api-api ya Mas, Mas. Niki bokong semoke versi napa, Pak? Versi Versi napa? napa nggih? Versi Ladrang napa jineman? Ya dangdut no. Paling ora Cayu. ya lancaran. Iki malah tan saya. Nggih. Umume nggih, umum. Umume nggih. Umume. Ya diaturi kaya ngapa bokong semok siarno. Bul siarno. Baik para hadirin semua yang berbahagia pada malam hari ini. Tentunya masih di acara GKJW ulang tahun yang ke-59 bersama Cakra Budaya Indonesia. Tak dongakne keleleken mik kok kowe kuwi. Ora kaget apa? Guyune aja dawa-dawa. Coba. Baik para hadirin masih bersama artisnya Kota Kediri ada Niken Salidri. Terima kasih Bapak Ibu, matur sembah nuwun. Alhamdulillah lagune apa iki mau bokong semok. Bokong semok nggih. Terima kasih Pak Pendeta, matur Matur nuwun. Muga-muga berkah selalu, Amin. sehat walafiat, tutuk nggone momong kabeh para jemaat ingkang mapan wonten ing GKJW Amin. Purwodadi nggih luar biasa. Niken pinarak rumiyin mboten dados menapa. Sing bangku saurane dalem nika nderek ndedonga ya Cahayu. Nggih. Muga-muga GKJW Purwodadi dadi ning Kediri nyangking gabah. Ning Kediri Dadi, nyangking gabah. GKJW Purwodadi semakin berkah. Amin. Ning Kediri golek nangka dadi GKJW Purwodadi semakin Ngrembaka, heeh. Kathok wewe nggo buntel beras. Apa wi? GKJW tansah manggya bergas waras. Amin.